brought to you by the Groove Gallery. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Mugi awake pareng katur nanipun para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang saestu anggung mestuti dumateng reh pepuyaning kautamen ingkang dahat pinundi so kinabekten. Poro purna karya labet praja mewah satriyaning negari kang mongko pantes kinarya palupi sagung para kawula tasih. Katurnanipun para tamu undangan kagung mewah putri ingkang dahat kalingga murtaning akrami. Katurnanipun para kadang merdo mudo tumaruna ingkang dat sinudarsana langkung-langkung kunjuk katurnanipun keluarga ageng Bapak Pardi sekalian Ibu Sukinah wingking saking dukuh duwet Karangrejo Kerja Karanganyar ingkang saestu kula bektosi. Langkung rumiyin kepareng kula nyuwun pangapunten bilih kula kepareng miyak swasana sarta gempil kamartikan panjenengan. Nggih ingkang katembene cawawan pangandikan so lelenggahan. Jehawit kawula kepareng mradapa dawuh saking keparengipun Bapak Dodi Susanto talasane Bu Sri Restari wingking saking dusuh Gandu Desa Sepat Kecamatan Masaran Kabupaten Sragen. Bilih kula kepareng hamratitisaken menggah urut rencaning hadicara wontening
kalanggahan siang punika. Nunggi wonten ing siang kalanggahan kula makarya sinarengan para kadang-kadang campur sari Nyo Anggara ngingking saking Batun Jamus ingkang dipun pimpin danipun Mas Lanjar. Ngapunten ketinggal seratanipun Mas, ngapunten. Mahacangga wong nggih nyuwun ngapunten. Ingkang dipun pimpin Mas Angga sarajana seni, ngoten mawon. Monggo para kadang kula dereken boleh santi mulyaning bahagian wonten ing siang kalenggahan. Ambet pasang aliman tabing mugi tinerbena ladune dumawaing talang toang tinerbena saking siku dendo muhong maring ngarasaning Gusti Kang Maha Agung gawit barokah lan yen ayahipun tansah tumanduk dateng kula lan panjenengan katitik sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira dhumateng kula lan panjenengan. Para rawuh para minisep. Mbok pilih kula jejering pamyawara keparengan ngaturaken urut roncening adicara. Kang kawengku panjenengan Bapa Dodi Susanto sekalian ibu ugi ingkang sampun kepareng rinancik rinancang para kadang kulawangsa. Namung sedherekipun kepareng kula ngaturaken babaring adicara jumbuh kalih kuncaraning bangsa kang linambaran agunging Pancasila. Mewah ngembaneka prasetya Pancakarsa monggo. Kula dereken ngunjakaken ras puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking kemirahanipun kula lan panjenengan saged makempala nyawiji wonten dalempun Bapa Dodi Susanto mugi tansah manggih wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Wontene lumadening adicara ingkang angga sepisan. Nunika atur pinasrahipun putra temanten sarimbit saking panjenengan Bapa Pardi dalasan Ibu Sukinah. Wonten ingkang kepareng pinaji tetuwangganing pangarap panyanten kepareng amasraken putra temanten sarimbit. Nunika kinabekten Bapa Kados Suyatno. Tumonten kepareng katampi saking danipun Bapa Dodi Susanto sekalian. Wonten ingkang kepareng pinaji pinangka sinambating lati. Talanging basa saking danipun Bapa Dodi Susanto kinabekten Bapa Kados Tigo ningge Bapa Suparlan. Saparipuranipun dicara pasrah lung tinampen tumonten kalajengaken lumadining adicara
atur manem Bromo pambagya yono pasuki saking benengan Bapak Dodi Susanto mengga kang pinaji ngaturaken babaring hadi cara maneng Kumbromo nun inggih kinapekten Bapak Sahida Ahmad wondene kalangajengaken upacara ingkang candhaipun nun inggih atur poto pakurmatan wondene poto pakurmatan ingkang ogo sepisan perangan saking keluarga ageng Bapak Parti sekalian ibu tumuntan kalajengaken perangan angka kalih nun inggih keluarga ageng saking nadipun Bapak Dodi Susanto para rawung para pinisepuh ugi mbok pilih dereng kawis tinggal paripurna saderengipun putra temanten sarembet kepareng kadherekaken jumeneng wonten sungapaning payuhan pargian duh para rawung para pinisepuh mbok pilih mekaten lumadining adicara ingkang badhe kaaturaken wonten ngarsa panjenengan mbok pilih mboten wonten ewa-ewan nuwun nuwun matur suwun. See you.
Matur suwun kadang-kadang noanggara. Borawang para bilih sepuh mbok bilih. Kebareng ngaturakan lumatin ngadi coreng kanggo sepisan noni ngadi coro pasrah lung tinamben. Hanabung saya terimpun kebareng kababar hadi coro pasrah kunjuk nyadipun bopo bayan Suparlan. Mugi kepareng miat saking palenggan jumeneng sawetawis saben ajeng kalawan danipun Bapa Kadus Suyatno nunggih panjenengan kepareng nampi atur pasrah saking danipun Bapa Parti sekalane Ibu Sukinah. Wonten sesampunipun danipun Bapa Bayan Suparlan kepareng jumeneng sinarengan kadang kula wangsa saking danipun Bapa Dodi Susanto tumunten katur danipun ingkang kinabekten Bapa Suyatno wontene lumadine ngadi copal adicara pasrah lung tinampen kula sumanggaaken sawetahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi adhabana al-hajjan inna rabbana la ghafurun syakur. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu tinabekten, panjenenganipun Bapa Dodi Susanto, sekalian ibu ingkang hamangkugati, ingkang kawula hormati, ugi panjenenganipun Bapa Bayan Suparlan ingkang tinabekten. Keparenga kawula ing mriki kepareng sumantaka sumateg wonten ngarsa panjenengan sekalian. Saperlu kawula kinenhang ngaturaken menapa ingkang dados kajat niatipun kulo nuhuni saking kadang kulo panjenenganipun Rama Mas Supardi ingkang mijil saking Dusun Duwet Desa Karangrejo Kecamatan Kerjo Kabupaten Karanganyar ingkang sepindah sowan kulo ngabiyantara wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Dodi Susanto wonten ing dusun Gandu Desa Sepat Kecamatan Masaran Kabupaten Sragen. Kula duta saroe saking panjenenganipun kadang kula Rama Mas Supardi ingkang sepindah kula ngaturaken salam saha taklim saking panjenenganipun Rama Mas Supardi Gotra Glawangsa konjuk panjenenganipun Bapa Dodi Susanto sekalian ibu wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep angka kalih panjenenganipun Adi Mas Supardi Gotra Glawangsa lumantar kula pilih rikolo dinten Minggu Wage 11 September 2016 Adi Mas Supardi sampun keparang
ngentas pitulus putra temanten sekalian. Inggo semanten panjenenganipun Bapak Dodi Susanto wonten ing dinten Rebo Paing. Dinten menika kasuwun nderekaken putra temanten sowan ngabiyantara dalemipun Bapak Dodi Susanto. Wonten ing rikalanggahan siang punika anak mas temanten sekalian. Kulo aturaken, kulo pasrahaken kanthi bingahing manah. Konjuk panjenenganipun Bapak Dodi Susanto mbok pilih samangke katampi panjenenganipun Bapak Bayan Suparlan. Mbok pilih anggenipun ngentas pitulus ami woho siwi Adimas Suparti rikala dinten Minggu wagi. Kirang nuju prono, sedoyo kalepatan kulo mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Selajengipun, anak mas temanten sekalian katur panjenenganipun Bapak Dodi Susanto, kulo sak rombongan saking Adimas Suparti Gocrah Gulawangsa saking dusun Duwet ngaturaken agenging panuwun. Tindak kula saking griya Duwet ngantos dugi gandu sepat masaran. Kanthi manggih rahayu kalis nir ing sambi kula kanthi dipun tampi kalian panjenenganipun Bapak Dodi Susanto sampun kaparingan palenggahan pasegahan ingkang sampun kula tampi. Kula ngaturaken agenging panuwun mbok pilih kathah kekirangan kalepatan kula sak panderek. Kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok pilih sowan kulo sak rombongan dadosaken kirang suko reno dadosaken bobot sohrepotipun panjenenganipun Bapak Dodi Susanto mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang pungkasan mbok bilih mangke sampun dugi purno ing pawiwahan ing siang punika kula sak rombongan daya-daya nyuwun pamit nyuwun lumengser saking ngarsa dalem pawiwahan ngersanipun Bapak Dodi Susanto. Ana mung nyuwun donga pangestu mengker kula saking ngarsa dalem pawiwahan ngantos dumugi dalem suwang-suwang tansah manggio rahayu kalis nir ing sambi kala. Ugi saking kulo pribadi anggen kulo matur wonten ngarso panjenenganipun Bapak Dodi Susanto ugi panjenenganipun Bapak Bayan Suparlan. Kulo pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Mbok bilih mekaten ingkang saged kulo aturaken wonten ngarsa panjenengan kirang salangkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna cetha tarwata datan tumpangso. Atur pangandika pasrah saking panjenengan Bapak Kados Soeyatno. Tumuntun ingkang kelajenganipun panampinipun pasrah saking kibladipun Bapak Dodi Susanto ingkang menika. Kanca kibladipun Bapak Parlan wekdal sasana mewah pandaya wara kula sumanggahaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman miwah kawilujengan. Mugi kajiwa sagunging para rawuh saha para tamu sedayanipun.
Mugi kepan katur panjenengan para bini sepuh. Para pepunden ingkang satuhuh kinabekten. Dumateng panjenenganipun Bapak Pardi sekalian Ibu Sukinah saha jangkep pandherekipun ingkang winantu ing paguhmatan. Para rawuh, para tamu undangan kakung miwah putri ingkang kula hormati. Sumrambah dumateng kadang-kadang muda taruna ingkang pantes sinudarsana ugi ingkang sanget kawula tresna. Nuwun kawula nuwun. Kepareng nyuwun pangapunten mbok bilih kawula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami. Menggah atur kula ing mriki pinangka surih atur saking panjenengan Bapak Dodi Susanto lan Ibu. Kinen kepareng aturaken so nampi atur pangitipun pasrah. Saking panjenenganipun Bapak Pardi lan Ibu Sukinah. Lumantar ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Suyatno. Sadèrèngipun kula nglajengaken matur ingkang kathah, sumangga sareng-sareng tansah kula dherekaken munjakaken rasa syukur dhateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Krana kemirahan saha peparingipun alhamdulillah wonten ing kalenggahan siang punika. Panjenengan dalasan kula saged nduweni menggah punapa yang dados undangan saking panjenengan Bapak Dodi Susanto ingkang saperlu nderek asung donga pangestu. Alhamdulillah kanthi manggih karahayon ing samugawisipun. Panjenenganipun Bapak Suyarno ingkang tansah kula hormati. Menggah atur pasrah panjenengan samudayanipun sampun kawula tampi kanthi suka lega-legaing manah. Ing antawisipun ingkang sepindah. Bilih panjenengane Bapak Suyarno ngaturaken atur kawilujengan so salam taklim sedaya sampun kawula tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki panjenengane Bapak Dodi Susanto ugi ngaturaken salam taklimipun kanthi pangajap mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Menggah angka kalih. Bilih kang putra pinanganten kekalih pun Agung Saputra saha Novitasari. Putra pawestri saking panjenengan Bapak Pardi sekalian Ibu Sukinah. Wonten ing kalenggahan punika saking panjenengan Bapak Pardi sekalian Ibu Sukinah. Lumantar ingkang kinumrantan panjenengan pun Bapak Suyarno kang putra pinanganten kekalih pun pasrahaken dumateng panjenengan Bapak Dodi Susanto sekalian Ibu Sri Lestari. Ingkang mekaten kang putra pinanganten kekalih lumantar kawula kawula tampi kanthi suka lega-legawan manah. Menggah atur ingkang umpetiku. Bilih tindak panjenengan so rawuh panjenengan saking dukuh nduwet kerja Karanganyar dumugi dalem pawean wonten ing dalemipun Bapak Dodi Susanto wonten ing Dukuh Gandu Desa Sepat Kecamatan Masaren mboten wonten kekiranganipun sedaya malah ndadosaken bombong so mongko keng penggalih panjenengan Bapak Dodi Susanto awit sedaya wau estu ndadosaken regengipun swasana wonten ing pawiwahan wonten ing siang menika. Kajawi ingkang mengaten panjenengan Bapak Dodi Susanto lan Ibu ugi ngaturaken saha nyuwun pangapunten dumateng panjenengane Bapak Pardi sekalian Ibu Sukinah. Mbok bilih anggen nampi rawuh panjenengan samudayanipun sarwa prasaja sarwa kirang awit sedaya wau ngemuti kawontenanipun Bapak Dodi sekalian Ibu namung mengaten. Pramila wonten kekiranganipun estu Bapak Dodi sekalian Ibu lumantar kula tansah nyuwun agunging pangapunten. Ugi mbok bilih sak mangke pargian wonten ing siang punika sampun ndungka paripurna. Panjenenganipun Bapak Pardi sekalian Ibu Sukinah lumantar ingkang kinurmatan panjenengan Bapak Suyarno
kepareng nyuwun pamit badhe lengser saking pawiwahan. Sinaso aurat saking panjenengan Bapak Dodi selain Ibu. Penanging Bapak Dodi sekalian, Ibu sekalian, Ibu Sri Lestari namung nderekaken sugeng tindak. Mugi-mugi kondur panjenengan so tindak panjenengan saking pawiwahan wonten ing dalemipun Bapak Dodi Susanto sekalian Ibu Sri Lestari. Dumugi dalem sowang-sowang wonten ing Dukuh Nduwet Desa Kerja Kecamatan Kerja tansah manggih kayuhanan wonten ing sak margi. Panjenenganipun Bapak Pardi lan Ibu Sukina ingkang tansah kula hormati. Dene ingkang salajengipun panjenengan kawula dherekaken lelenggahan saha nerantos paripurnanipun menggah wontenipun pawiyahan wonten ing siang samangke. Mbok bilih namung mekaten atur panampi saking panjenengan Bapak Dodi sekalian Ibu Sri Lestari ingkang lumantar kula. Ugi mbok bilih anggen kawula ngaturaken so nampi samudayanipun tasih kathah sanget kekirangan sok lepatanipun. Kirang langkungipun kawula tansah nyuwun agunging pangapunten. Wasana sekap wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Paripurno. Babaringate cara serah long tinampen manggih welujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Para rawuh para pinisepuh mugi keparang pinarak langgah ingkang kanthi mardu martikane penggalih tos lumatining acara ingkang candhakipun pramila wekdal sak cekapipun kula aturaken dumateng para kadang-kadang campur sari no anggara ingkang dipun pandegani lanipun MC Roko Mas Adi ingkang menika wekdal sak cekapipun kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenengan para pinisepuh-sepuh ingkang satu kula bekteni, para tamu kakung putri ingkang sinedahan ingkang luhuring putih, para sutresna pametri budaya diluhung ingkang winengkuing karayon, talah tumarna mudha talasan mudi ingkang kula tresnani. Wilujeng siang wilujeng pepanggian kalih campur sari nyu anggara. Ingkang mijil saking Batu Jamus, tepatipun sakilenipun terminal Batu Jamus, pimpinanipun Roko Mas Angga. Biling siang kalenggan kloso kadang saking keluarga geng campur sari nyu anggara, katimbalan saking panjenengan ingkang hamengkugati, ingkang winantuing pakurmatan Bopo Dodi Susanto Ibu Sri Les. Ibu Sri Lestari Saribit. Bilih ing dinten piniji Surya Candra Wiwah Warasa kang pinanci dinten Rebo Paing Surya kaping 12 September Cinitra Warasa 2016 Masehi ingkang winanding pakurmatan Bapak Dodi Susanto sekalian. Netepi jajaring asuh ngunduh mantu kang putra nenggih Bagus Alfiansah Agung Saputra kang sampun sumedya jinatu krami kalian Dyah Ayu Roro Novita Sari.
Atmojo putrinipun Bapak Parti Ibu Sukinah Sarimbit ingkang pitalem saking duet RT setunggal RW kalih Karangrejo Kerjo Karanganyar tentram tasih kalebet wewengkon Surakarta Hadiningrat. Iden jasulpur suko pari suko lumantar campur sarinyu anggara ing siang kalenggan hangan ditigo Swarawati pun padhe kulot pang setunggal Bapak Sawiji. Urut saking sisih kiwo, Widowati saking lalatan Boyolali tersenyum. Ya jeng ayu asri, jumeneng saking palengkahan wong ayu. Dalah Widowati kang angka kalih, Widowati saking lalatan Seragen Asri. Dia jengayu Ani Langit. Oh Ani Berli, oh sekali ya. Dalah Widowati kang angka tiga, Widowati kang boten kalah cilik lenciripun. Saking lalatan Seragen Asriugi, Atri Atria Yuno jumeneng wong ayu. Jek perawan kari dewi mah. Talak lo piyambak adi saking lalatan kerten karanganya. Ikang salib jeng wilit jeng siang wilit jeng lelenggan kandit suko marti kaneng penggalih. Sinambi midang takkan ugi amere sani campur sari New Anggara. New Anggara.
Anje matun pun kadang seniman seniwati nyu anggara. Poro tamu kakong budreng kang winanto ing pak kurmatan tatan kata lumpen. Pilih kula sak kadang saking keluarga ageng nyu anggara. Ugin derek mangayu bagio mugi anggenipun Bapak Dodi Susanto keluarga. Ingkang kagungan kersa saking purwa madyang antos paripurna negati tansah minangki rahayu wilujeng. Lan ugi sri temanten kekalih ing siang kalenggan ingkang sampun kauduh kawisuda lan badhe kebiru wonten bebrayan agung mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Allahumma Allahumma Bu. Amin. Menika saking duwet. Nggih, pripun lampahipun duwet dumugi mriki Bu? Sae mboten bingung wau. Oh, alhamdulillah. Nggih, wah kula wau bingung le Bu. Dugi karang nangka mriku kerja. Oh, nggih. Dalam widowati ingkang pareng badhe sowan ingkang wos tunggal widowati saking Boyolali tersenyum. Ya jeng ayu asri jumeneng saking Palanggan wong ayu atulipur nyaket marang pun kakang yai. Semangat ora koyo nyregep-nyregep iki. Oh, semangat ora koyo awan iki. Andene nek tak jog ngono kae klunah-klunuh. Allah ora padha wae. Atur salam wong ayu semoga. Piye? Semoga. Nggih, sadereng ngaturaken wilujeng siang dumateng para tamu sedaya. Nggih. Niki saking dhuwet nggih. Dhuwet. Saking dhuwet. Dhuwet iki apa cedake ndruju kae to, Mas? Hah? Dhuwetin apa cedake ndruju nika? Beda. Duwet ki rono meneh. Oh, beda. Sing rono. Ya gede kok. Niki Mbak Mantan, niki anu ngunduh mantan nggih. Mas Alfiansyah. Alfiansyah Agung Saputra kalih Mbak Novia, Novita Sari. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Amin. Langgeng dunia akhirat ya, Mbak. Amin. Mas Alfiansyah iki ya pirsa mawon enten duwet enten prawan ayu sejarahe pripun. Alah. Cadel. Lungguhe rada aja benggang-benggang. Lah ngopo ya wis karepe sak-sake to. Rada mingkatmu ndak ngabar. Diaturke ingkang jumbuh kalih kawontenan wong ayu pelok 6 slendro 9 slendro menyur apa pelok patet barang. Saisamu. Pelok barang. Oh, pelok barang. Je, isa-isan. Iso pinter. Lamun siro hanto kikung no Mas. Sak suwene melu dalang stres kaya kikung. No. Dalang sapa? Stres kaya. Alah gara-gara melu dalang stres aku melu edan ku. Edan piye? Alah edan aku. Tekone telat terus. Den pra yatno eng pamile pengen ngono kae. Apa ra pengen ditemokke ngono kae. Wah nek laler dilapi. Aku marai kangen.
bojo kula riyen kaya mbak manten niku Bu, cilik lencir ngoten niku. Alah ngapusi wong ki rung duwe bojo kok. Wis. Rung payu. Niki dereng payu kok Bu, saestu. Dadi pengen enek sik rung ngene-ngene iki. Wis, aku ki wis payu, bojoku ki malah jagong awan iki. Endi? Aku rekake meneng wae. Sik endi? Kowe ngerti bojo kok. Ha, kene tak kenalke. Lho, Dik Reva lah iki. Cara genah. Oke, kapunten nggih. Nggih, Mas nyambet damel riyen. Ki anake wis dimiki dereng. Wis disapeh. Ora ngisin-ngisin ngono ki lho. Lah piye? Luput pisan. Bisa milih wong ayu kepeng pindo milih wong su Batinmu seneng banget Mas. Mbak nyenggol Mas. Ping telu pangkat derajat iku bisa karwan pun kakang yayi no taman sari siliramu tak gandrung kini dikmen gandrung rat anu ya Mas rak lakon no ya Mas kini yayi anu jangan ngelingi piye kini aku linggo kini ngono alam mbok iya abot gak Mas sik tak pernah ge sik wis aja pola-pola wong iki ngempet. Kok iki ganjel iki apa to Mas gak sikil iki? Iki sik sikil tengen iki lho Mas kok ganjel-ganjel. Apa iki Mas? Dengkul. Apa Mas pantat kok guyu mawon? Dengkul kok kaya ngene to Mas? Ya dengkul ngene iki. Keneng sambang sara wong anak kapi ting ai apa ora aku nek gandrung madhep kurana lho madhep rene lha we ngelak piye ngelak piye oh madhep rene niku pas pabrik Bu lho pabrik melek lha nek nyoto nek ngelak ora iki bubung metu lho mau wis kadaluwarsa wis di anak siji kok siji aja enak kok. Angele pripun to? Gampang. Rapati cerdas mare. Kok gandeng bojoku melu aku tak gandrung bojoku. Kesuwen. Bu iki terus tikup kuping iki, tikup irung iki. Mambu ketok wis ajake. Ya ora. Tapi ya tak linggah, nang cepet lho. Kosek kok. Karo ngeling-ngeling. Teko mendi? Lali. Wicara kang manis. Gandrung kok ra penak ngono to. Ya dipangku. Manis. Marmane ten pra. Senyumnya
Nuwun sewu Mbak sinten asmanipun? Mbak Marni. Oh. Siapa? Niku rada budek sik banter to, Bu. Budek lambemu. Mbak Marni. Oh. Nggih. Matur nuwun namung guyon nggih Mbak Marni. Alhamdulillah. Wah, sing dekep tase kencenge. Jajake nek diti. Yo, langgame wong ayu. Ngelik sing sampun dongaaken temanten kekalih dereng wau. Piye rokok Mas? Rokok Mas kok rokok. Lah ya. Rokok Mas. Rokok Mas. Dongaaken raketang sekedhik. Lah mau ora krungu? Empun. Jabang baik. Guna sak bantere kok ngono sik ku dongaake ora krungu. Oh, lho kene lagi gantrung Marni kok ya. Melu Marni kono. Nggih sampun dongaaken dados keluarga sakinah mawaddah. Oh. Amin. Mas Alfiansa. Agung Saputra, pemerabolo Dewi Ratak Dunga. Iya. Mbok bilih benjang Gusti Allah ngeparangaken panjenengan badhe ngersakaken putra pinten. Biasa wae lho. Biasa wae lho nek nari iki. Semangat. Lho rolas sinten ngono. Oh, kamene sik ngetokke ndang. Pinten? Mas Alfiansa. Pinten? Piro Mas? Jaluk anak piro? Kali. 10 apa rokok? Oh kalih, kalih. Oh, Mas Alfiansa ngersakan kalih. Mbaknya yang cantik jelita, Mbak Novita, ngersakan putra pinten. Biasa bahin lho. Oh kalih. Kalih, kalih. Mas Alfiansa PR jenengan papat. Spon monggo. Mengke dalu wis monggo. Marni, Marni. Ngubengi nek wong kenek sawan. Wis sah halal. Ngubengi nek wong kenek sawan mesti ya, Mas. Ora. Iki lho ngantene kuwi lho. Ora. Putra pinten kemawon menika kanugrahan Gusti nggih Mas Alfiansa, kathah dipun syukuri mugi dados putra putri migunani tumrap nusa bangsa agama lan ugi tiyang sepahipun. Allahumma amin. Allahumma munio jogur jajan bae. Eh Mas. Yo. Sampeyan kono aku iki engko tak kei duit le ya. Ora san. Sampeyan ngerti ora ben sok men anake dadi anak soleha. Pomo anu lanang ya pinter ngaji. Oh kandhane Mbak nganten kae carane. Carane yen engko bengi Mbak yen arep munggah amben kuwi maca Al-Fatihah ping sewu. Ping pira? Ping sewu. Alah alah teko subuh urung bar. Kok lagi anyak. Anyak tikuk-tikuk ngono. Ya.
Dindingane Mas Nggo Blero. Cilik rambutnya suwanen nih. Oh, lah menika impor saking negara Londo, huh. Pak. Berarti kuwi stufak ya? Londo ndase tok. Londo ndase tok. Komplit mbok menawi mangke nimbali ringkes campur sari Nyu Anggara ngeten menika menawi nimbali ingkang komplit nggih wonten monggo alamatipun kinen terminal. Wah, jan yogone nom-nom. Mergo apa kowe ngerti? Apa? Nyu Anggara tuwek sithik pateni. Oh, dipateni. Elok nom-nom kabeh sing paling bagus sing ngegong. Wah, irenge padha aku. MC-ne iki sik tuwek sithik ya patene. Elek ditutukne. Putera
Matur nuwun diajeng ayu asring kang samurang terakan langgam dadi ati kan rasipun pelok padatipun barang.